Dadamu kowe rasakno. Heya, heya. Hey, lah. Hit, hit, ayah. Wah, oh. Setyaki kowe ya pancen bener bal takon pumandang karepmu ora ana mungsuhmu kejaba mung aku gembelo dasmu njajal kasekten etan hei ya hei wah ambruk cepleske autum heya kowe ayah wah slow iki antarjo keroyokan mainmu hei oh hei oh ha hei lo hei ah meluntir nadimu ho hot ayo Antasena hatine lanang yo hey ho Yard! Hey! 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 Ah! Hey! Ah! Hey! Ho! Hey! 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 Ya! Oh! Borok pedang elo! Hus! Hua!
aja lelayu hei ah woi ah ayo no wah limo hey hey wah wait good wait ada hey wait ayah ayo maju coba iteki ya ampun iki wah yay ah ya bajingan hei sorry wah dodok malam ah buat dilet iso to iki sapa sapa ngrasuk rono to mangsaku kok
Aku serayane Prabu Jarasandha jenengmu sapa? Ayo, cangkemmu muni yo. Muni yo cangkemmu. Sapa kowe? Serayane Prabu Jarasandha. Lah iya sapa? Hamsa. Ngopo rene? Dampyak-dampyak kowe prajurit nggawa prajurit rumangsa sekti kowe. Rumangsa gagah ngono piye? Tujuanmu apa? Tujuanmu apa, Su? Ayo. Ayo arep apa kowe? Ayo mang apa? Aku arep ngerangkat sapa, sayang? Rangket sapa? Ayo Ratu Ngamarta Prabu Puntadewa. Ratu Ndwarawati Prabu Kresna. Ratu Mandura Prabu Baladewa. Piye balenono cah bagus? Balenono cah bagus. Sing arep mbok cekel, sing arep mbok rangket sapa? Siji Ratu Ngamarta Prabu Puntadewa terus. Ratu Ndwarawati Prabu Kresna terus. Ratu Mandura Prabu Baladewa. Kowe ketok gagah ning negaramu tanah sabrang. Engko tekan ning tanah Jawa petuk gantenge tanah Jawa tak cekel sesuk ra iso kumpul karo bojomu kowe. Wah! Ayo kurang gaman betatnya orang sekti meguru amce aku tuh rebutan menjangan mati 1000 bareng maju 100 bareng ambrus petungkake bolot dewa adepono ayo biar kowe kowe arep mlayu oh nyawa kok matamu apa iki iki apa kowe arep mlayu kowe apa iki aku ora tau nonton wayang kowe pusaka Mandura Kyai Nenggala wis pirang-pirang nyawa sing diilangi nyawane karo pusaka kuwi arep iki karep nyoh nek pengen tanduk ya aku dimbaka maju ngemprang-emprang kaya kidang ngemprang-emprang singa bareng ora narimake patine kakangku kakangmu sapa Hamsa sing mbok pateni arep nyusul kakange kowe Satru gede dhuwur brengose cerapang sentosa dada baune Warekudara wong Jodiwati Warekudara yo Jodiwati yo nganggo FM ora
Ayo, kok salin mungsuh ae. Kowe maju wong loro aku ya maju wong loro. Kowe ngadepi Ratu Mandura Prabu Baladewa ayo. Adepono wis sembodo ngrangket ratu telu. Lamun bisa merubuhke wong Jodipati Werkudara walaka keket siung apit piyayaran. Wah! Adek musik, adek. Kakang Amsa iki piye Kakang? Lah iya iki awake dhewe dicekel. Kowe sapa? Aku Werkudara. Werkudara aku njaluk urip. Aku aja mbok kenekke. Sirahku aja mbok du karo sirahe Kakang Amsa. Malah mbok elingne piye to? Aku njaluk urip. Aku njaluk urip. Urip-urip wis. Kampung Kedep tas mak aku nyamang selendang biru.